Durangga Seta. Terakhir kenging panduan duwateng panjenenganipun Upo Agung saking Ketua IKPR Ikatan Keluarga Perantau ingkang ingkang wonten ing Metropolitan Jakarta lan sakiwontenipun. Pinawali ruang keluarga ageng saking Wijo Durangga Seta ngaturaken kenging panduan ingkang tanpa pikan. Matur suwun nuwun. Jarak mlaku balik menikah tasik napi moga menikah tasik napi pak tasik napi saweran ini Mbak Lurah alhamdulillah yo tiga playo tepuk tangan yang meriah kagem Mbak Lurah ya matur suwun nuwun dhateng sanipun Bopo ingkang sampun kepareng paring pamitantu dhateng Krida Durangga Seta. Matur suwun nuwun oh, Bos Budi. Asik. Yo. Citrone hatiku jangan biyen-biyen aku katon nopo saiki aku iki katon nopo ya matur nuwun panjenenganipun Bopo IKPR saking Prapat Jakarta. Bunga susah dilakoni kanthi lila Suatu panjenenganipun Bopo Budi kita mohon Ramu Citro ninggal kromo milih karo priya-priya janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekat take tresno ora yono atiku uga ora kira yen saiki
uripku bakal kalongso ojo teko welas putra putrimu aku wong ora kuno motor kujiwa wis tak trimo pasrah karo aku wasa yuk Rijo Kos turut ya sementara kita ini para bobo satrio macam jangan koros perdayangan di baris hei yo lah. Hey, haha. Apa tuh? Getar kemesraan semoga takkan terganti. Amok ger. Yo. Iya. Rima Satya Dewa Dewi Kiti bersakti serasi semoga serasi semoga Amok. Yo. Wah, ya.